Mbak, aku arep takon, definisi cowok ganteng iku sing piye to menurut sampean? Definisi cowok ganteng menurutku nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor 2, Mbak? Nomor 2, seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Lek sing nomor 3, Mbak? Nomor 3, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowemu ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lek sing nomor 4, Mbak? Nomor 4, fix no debat, kowe ganteng menurutku. Lah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo, seneng ngejak shopping rondo, wis dijamin no debat kowe ganteng. Alah, gak ganteng ya ora apa-apa, Mbak. Bandane akeh. Ayu jane, tapi sayange wis ora nyokot. Piye? Ora nyokot, Arep jajal apa piye? ora usah nantang. Njajal ya, nek enggak nyakot. Lah mbok iya to? Ndak gur jajal lek dikira moh ya. Tak tompain yang dhuwur, Terserah arep kok samping arep kok ngisor. tak nggo jalan-jalanan. Nek enggak budel manukmu. Gayane arep digawe jaran-jaranan. Paling jarane urung negar wis lempoh.